ningkir no aku yen wis geblok dong bangke. Bangsat kemeren. Ojo kakean nomo. Hei iso. Sama dodo budan. Ayo aku kasten. Inilah pertarungan sengit centeng-centeng Belanda bersama pribumi. Thank you.
saiki sengene iki ora metu koyo ngene kok kencar-kencare koyo ngene. Ombang-ombang loro aku iki ya kok ya ngelak banget to ya. Oh iya. Dikono ana banyu kang wening. Aku arep ngombe banyu wening kuwi. Sana. Pangapuran sing gede ya, aku karo. Panjenengan bandane nek salah iku mang njaluk sepura. Ora bisa nyepura aku marang kowe. Ora kaya ngono. Babar pisan aku ora mangerteni. Mbok menawa ing sendang yung kening papan panggonaning wadon kang lagi mau. Kowe kula umur dodol kerungan. Yen ya sendang wektu yang kene iki mang bocah priyo iki mang ora entuk ning sendang. Kowe kok ya wani-wani. Ya takon-takon dimeto kaya iki. Nyisan. Heeh. Pancen kabeh kuwi mau aku terus ya rek kowe luput, kowe njaluk sepura kaya ngono. Aku ora bakal nyepura kowe. Yen tak rasa anggonku lumaku. Golek papan panggonan. Bebasan sing gurung nate dijamah karo manungsa ing nyatane. Kliru papan panggonanku anggonku teteki. Ya isih. Tetekur nganti antuk patang pulo dino wis badar soko kue. Bedake kowe iki mang telak broto ning sendang biyong kini ngono ta? Bener. Kowe aja kakean alasan. Senajan ta kowe iki mang alasan sing kaya ngapa wae karo aku ora kalang percaya karo kowe. Apa kang dadi kandhamu tak tampa kanthi lega legawaning ati ning nyatane iki kaya ngene sana ing jatining salah siji ning pakaianmu iki mau ora mabur saka angin. Iya, kui pancen tak akon. Anggonmu nyamperke pakaian kui mau
ora ning wit-witan utawa ning watu. Ning sirahku mbok tutupi. Ora, ning watu kudi kuwi. Kuwi rumangsamu saka paningal. Isan wis. Babakan kuwi aja nganti dienggo Sulaya. Kang biyong iki mangan gulane nganggo nek umba-umba. Iya, iya. Ngarep wis tak kandhakake aku sing luput. Gedene pangapuramu karo aku. Isan. Sopo kang dadi aran? Problem. Aja getun lan kedhung sak umpamaning aku ngucapake. Banjur kowe arep ngucapake apa to nang aku? Aku tresno karo. Tresno? Ora gampang anggone wong tresno-tresno. Kowe sapa njur aku sapa? Yen kowe duweni rasa katresnan karo aku iki mang tangi lamun. Ojo kurang ajar ojo kaya ngono ta kowe iki sana aku ora bakal gelem karo awakmu senajan kowe duweni rasa katresnan karo aku. Rara Blenyo. Ya napa? Saka rasa gedhe sih katresnanku karo kowe. Deleng pasiranmu kang ayu endah sulistyo ing warna. Nanti topo brataku gugur badar amargo teko pasuryan orang ngempet rasaning rasa tresnaku nganti nupetesake banyu kumo ing sak jroning banyu terus banjur kowe sakit ku masak neng jero neng banyu terus piye maneh kowe aja nganti muring-muring ya karo aku ora bakal muring-muring karo awakmu awet aku iki wong ora kurang ajar karo aku tumetes sing banyu kumo ing cak ndung banyu bareng kowe ngombe ning sendang kowe tak jarwani dina iki. Ojo kaget, iya. Ora ora bakal kaget. Kowe dina iki andar bini sangka. Jarwani wis tak kandha. Sedata simpen mesti nang mriko sinten to? Kowe kepengin mangerteni Mas. Nggih. Aja kaget. Aku tumenggung ing Surabaya. Lan dadi jodohku. Lelakon sing kaya ngapa wae bakal mbok lakon. Ning aja kuwi. Kabeh kuwi mau aku sing tanggung jawab. Aku ora bakal mlayu teko perkara. Kula mangke menawi mantuk dipandhekane karo yen kula terus mundi Gusti. Nah,
kira sapa sing gawe kowe mbobot sebutno jenenge Tumenggung Janto. Wis. Bapakan kuwi wis tak tampa to wis ngerti sak kabeh kabeh. Ning masa bodho aku ora bakal ngeculake kuwi. Tanpa aku ning balik omah. Ora kena mbok getuni sang. Kedadan kuwi mau wis kadu. Piye anggonmu arep balik? Ora bisa. Mbok menawa kuwi wis dadi lelakonmu. Timon kanthi lega legawaning ati. Wis ora usah udan tetangis. Wong tuamu sak loron mesti goleki. Ngaten Gusti. Tenan kula mangke mantuk dipuntukani kalian iyang. Tenan kula menika gesang wonten alam bebrayan. Lan puji kula temekane Pak. Aja kaya ngono. Wis to, percaya karo aku. Ora bakalan wong tuamu duweneng ati sing ala karo. Wis bali yo. Sandra. Ora wurung wong tuamu sak loron arep-arep anggonmu lunga saka omah. Ing dina iki ayo bali bebarengan karo aku. Kamu duka karo kowe ora. Aku mengko sing tanggung jawab. Menawi yung kula kalian. Padhe kula menika duka kalian kula dengan rencang iki. Iya, wis percaya karo aku. Iki kula ndherek. Ayo. Yo, tak diturun kuliah sopo lak ngono tak.
Nanti iki gak popo lek jung iki lek pamitan-pamitan genah. Lek ngalor ya ngalor, lek ngidul ya ngidul, lek ngetan ya ngetan. Lah ora lho dengah iki wae pancing kula sing ngetan. Ya jale ngono ku ta lah. Sampamen koncane goleki, kesapeti golek nanti pancing ngulon karang kula dano jebujen nang ngene etan. Pamitan ngalor karang ngalor gak ono jebujen ngidul. Ya jale ngono ku ta lah. Are jan ora genah blas. Brengah. Ya nek yo. Sampeyan ngomong dhewe sih yo. Kok iso ngomong dhewe ku lho. Lah mengarep kowe kuwi apa kira kenggatekne lagi ngomong isung iku lho. Ora aneh kowe mangkarene pangitan umba-umba. Lah umba-umbane endi? Lah iki lho yo umba-umbane iki mang tak pepe. Kala bali roto yo untuk mari tak gawa mule tak pepe di ngomah yo. Oh, mbak Pepe ya? Ya, sik-sik mamel, menurut yung. Orang aneh, yuk. Iki lo awang kita sawang. Bendino itu lo. Kan kok kayak lesu, wae kono apa sih? Lah, wae kesel iki lah, yuk lereng disi. Gak usah nyambut jahe, turu-turu disi lah, yuk. Ya, mesti ayo wangancin aku iki kesel. Nah, kesel iki mang, yuk. Nyetan nang gawi sing kora-kora, sing ngomba-umba. Melakune, nang sindang kono, yuk aduh lo, yung. Aranen yo. Yang iki dalang kok iki lho. Tak bendino rada sarung, rada sewek, ae iki lho. Kok jenenge panase kaya ngene? Apa kademen? Ora yo, iki kate tak pepe di omah. Lah kok ora dipepe pisan iku mangko. Lah jenenge aku sampe keluk ngono lho yo. Lah kok kok tombak kok doro. Wis. Lah rupane garek ngono kok. Kate pepe sewek. Sitelus yo. Delok saya. Yo. Loh. Brenda. Yo. Kau kelapa nga. Sekarang aku jero semua kalau sampai si kecil. Yo. Aku sampai nusuk nusuk goreng karo aku. Kaca kamu goreng kayak apa? Kau jadi kerja di bocor, kita pun berjeng. Tahu tak? Caca leh. Kau bersama. Yo. Oh,
Dudung itu lain nih, lupa yuk. Jadi lambene kaya cepu. Masa kepegelku kaya ana. Ana dimanja-manja dikonjong. Ana siji kok kudu dajale. Saiki gak usah diudun. Yo, gak usah diudun. Yo. Nah, nek ngono. Kene sak kampung nduk lek liwat karepe bapak sak ketang kudu brangkang amit mergo bapak sak jeke urip ora tau catek gawel salah endah karo tangga tepanu yo mangkane kate ditutup ana ya apa bapak nek mbokmu mesti wirang aku wirang mulane nduk tak anggere nutupi wirang izinku yo kon wis njenjen ana omah iki omah iki njenjen ana mbek anakmu. Iko sawah jangi panen panen loro pangan pangan. Bapak tak nyengkir toko mati. Ojo pak. Ojo pak. Ojo pak. Lari kalah aku loh. Yo no. Sedino rong atus nungguin wong lanang. Yo kacen ojo cekan. Lama jadi mana jod mereka ini kan yo cokok segera tak. Ketak ya bacot wong sarung ana kono yo mah bergandang ngene kok kono iki. Ngapunten, Bos. Age lungone tak njuk. Ora rata-rata anu tol ku lho gadakno. Sampun, sampun, sampun. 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 Monggo renggake mawon teni. Ngapunten menawi keparengaken nggih nyuwun sewu. Monggo penalaran. Kan kok tak ngene kan. Cek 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 ta. Boten tatas. Adat tercakan gak kete mana pulo. Penjelang kok boten awone wekasan to kengkengan kok cucuk-cucuk penjelang rawu ana dadak pulo kulo. Nggih pangapunten satriyipun. Jawa sami-sami Gusti. Kulo mirak mirengaken nggih saking ya nggih.
kok wonten rame-rame sak lebeting griya wonten lho ngapunten ingkang kathah sak senipun mbok bilih kula lepat atase kula menika bawaan panjenengan nggih pidana menapa ingkang badhe panjenengan tentaken dhateng kula kula gunung kerja ngaten dek anu Gusti kula selamine wiwit yoga kula kiblengah ali ngantos sak wonten ageng nembe niki wau kula bebasan moro tangan kula soro ngajar anak kula sebrengah awit nopo awit boten kiyat anggen kula mempet rasa gelo kejiwa lan pegele manah kula jalaran kula dereng rumaos alite nampi rembake tiyang jaler agenge ndodokaken te mantu anak kula sebrengah sibrengo sak menika bobot iki sibrengah bobot mateng nih lho injek lajeng rumaos ing manah panjenengan kados gedhe jumeneng malih namine kula niku tiyang sepuh sepindah kula niku bapake lare ping kalih awon-awono kula menika nggih tilas bawan panjenengan Arya Demang Jonggol tiyang mriki kemawon sami sungkan ngajeni dhateng kula anak kok boten ngajeni lho mboten niku napa boten kuci kok Inggih, kuciwo kageming yang sepuh kados. Inggih, oleh kula gedhekaken mboten ketan udan kepanasan ya. Kula golekaken kangge anak kula kok bareng gedhe lho kok memalukan. Memalukan. Kok kula tanya apa sih ngomong kok kados ucap barang ya jan kuwi apa dan tahu. Jaman maju to. Iku mirang-mirakaken. Pangsa. Nggih, pangapunten saderipun lepat njenengan napa kok nyuwun pangapunten atuh. Ageng sanget lepat kula dumateng kejer. Lho, ingkang pundi lepat njenengan? Mapan wonten pundi? Ya menawi kula ngendika kalian panjenengan napa mboten duka kalian. Nun sewu. Napa malih duka? Kuciwo mawon kula pingin mugi-mugi mboten awit napa panjenengan kok sesembahan kula. Ya menawi panjenengan mboten duka kalian kula, kula badhe sanjang ingkang saestu dumateng panjenengan. Sumangga kula mangkaten. Duh. Ingkang dadosaken sangkrah inggih kados mekaten. Mboten wonten yang ingkang sanes kajawi kula. Ingkang ngetengi. Lho. Kagungan rasa krentek mana remen dateng anak kula kok mboten rumiyin-rumiyin panjenengan tembung dateng kula nggih pangapun tresno ingkang tuh sak lebeting pun manah mboten saged malih kula tahan ing panah lajeng ngantos wonten kedatosan ingkang kados menika nggih pangapunten menak nggih nggih dados saking rasa tresna panjenengan mboten kawekdal nados dados ngoten niku inggih nggih menawi tiyang niku gejang wonten alam bebrayan ora sami mawon nek yang jander kula siyen nggih ngoten padahal niki biyen gudiken lho tapi mboten kenek mboten kula kudu rabi niku balang kula rabi alhamdulillah gudike waras ayanen tapi bekasnya penyakit dok kok ngelung jadi paling dunia buatan duwe penyakit nyepak tapi ayo belum kei kok gak pengapunten kok gak keparan lo pulau sak menikah kepanggian kali lo rapi semua kok buatan buatan gitu Rena yuk Rena yuk dikolek isam duk Thank you.
blengan. Kasihan dawuh Gusti Tuhan. Kaya-kaya wis oleh tombol raning atimu utawa kejiwaning ati. Amarga aku wis ketemu karo sak kloron wong. Nanging kula menika mesakake tiyang sepakulo Gusti sinuwun. Wis ditampa kanthi ikhlas karo wong tuwa. Iya, aku senenge. Nanging kula sadhi kinten mencitrani tiyang sepakulo Gusti. Wong tuamu wis kandha dhewe nrimo kanthi lega leganing atine aku gegandengan karo. Ojo kuwi. Ngateni penapa ten sang Gusti. Iya, ora dadi boyo mang. Pak teman. Kuwi jeri lan kuwi. Sangka. Pangapurane sing gedhe aku ning omah kene ora iso suwe. Amatku katmungan Surabaya lagi suwe. Mula sauntara aku titip-titip karo kowe. Sesuk lairing ponang jabang bayi yang menawa takon sapa wong tuane kakang. Kongkon goleki tumenggung ing Surabaya. Patus iku si tumenggung dateng Surabaya yang ngaten. Gusti tak kene tetenge dhuwit lek. Ojo nganti lang bareng minangka kanggo apa? Iki bari dawuh iki kok meneng ae bet. Kulo pamit. Kulo badhe wangsul. Kok mboten nyare iki. Nggih pangapunten. Lajeng bojone dadi sak untawis kulo titipaken dumateng. Mboten apa-apa panjenengan iki tempat penitipan. Kok kudu ngono ta? Nggih. Nggih pangapunten nggih sami-sami. Mirang-mirang, orang anak wedok, mek sitok, gantung kepuk.
Pak. Wis arep maju iki. Maksud aku iki yo izin, Pak. Kanca kene kanca-kancaku ning kampung rene kene. Aku sih kurang rapi, Pak. Aku yo izin. Endane Bapak ngene maren yo. Aku mau titip nang ngene bae. Sopo? Ngene lho, yo ngene. Oh, karepmu kon dene. Anu ana tambah balik rono. Iya, Pak. Dadi lain rono kono. Iya, Pak. Tapi tak kandhani nek anyen kon cari golok balik rono yo wis omahe tak tunggu. Ya ki bahane kok pengen nangkranan krai ta. Lah saiki yo kok kok yo wis ora apa sih. Lah iya nyangkranan krai. Iya. Loro brengat dino iki jenengmu tak tambahi yo nduk yo. Loro brengat yo. Dewi Sangkrai. Oh ya, cocok sih lo kan dok. Ayo doa dulu. Thank you.
Saudara-saudara dan para penonton sekalian, malam ini Anda masih tetap bersama kami. Teater tradisional Jawa Timur, Ludruk Persada, yang dipimpin langsung oleh Bapak Iswari, dengan alamat Desa Sipit Urang, Kecamatan Karangploso, Malang, Jawa Timur. Malam ini memenuhi permintaan Bapak Gimun sekeluarga dengan persembahan cerita Sawu Gali. Berak elek. Bro arek lan kowar kono aja dolen mbek aku izin awak, Bro. Aja nyedak oleh izin. Kono naik watu. Wah, mesene watu. Reong ganteng nek kon elek on. Kon gak duwe bapak gudi. Wah, masih gudi kan muten gudiku. Gudi kan. Wah, lampor. Wanine raya ta ya ta ijen podo ijen ambek reong ayo. Tak dilepno nek coba nek bongon. Lap kowar. Wah. Kudiken ini lewani lo kan kegantengan lah kan ada watu lo kan ada watu kan ada padas ada pedes un kan ada padas kaya kabar un kudiken bah kudiku muten berak kati bapak bapak sih kati bapak kawar awas un kasi bojono lah kati bapak penliwat kari paku awas un jotos moncerot un leceh yuk remu lancap kayak jaran yuk timbangannya kan godek cok bah raya ayo wani leceh yuk apa es orang wani aja ijen pada ijen ngono sablek wongon godeknya ngintip bah bah masih lebus ini ya kok kan mampu tegos kan pedes yu awas pokok kan kati liwat kerem aku awas kan ada pati kan Lah kok kene tak takoni sik. Rene dirono, Dik. Lah pas sing lono, iki kan ajar temen.
Jimin bagus. Loh, kok bagus ya apa sekamnya kok paranono? Oleh nakal. Nakal ali peman kok. Ora uli. Ora aku lho, Kang. Lak liwat tadi. Yo, jeneng ngene. Reng dilo nare-are, Om. Dilo nare sapa? Ya kok panangke iku lho, dajale kok kan bekancane. Brek, kucing tok jak dawur brek. Kanti bapak ngono. Apa gelar ya anu? Apa muni ngono? Jimin lho. Tak pira gedene wong iki. Lu adene Jimin lho, Wak. Jimin sapa? Dia bapaknya jijone. Oh, ponane kempul. Kalian ngapak pusing nakal paling cuk pusing nakal-nakal mbak anaknya uang ya nak yo ngiling ngomong anaknya uang orang duwe ya cuk orang nakal ya uang temenan orang yang reang-reang gak nakal yang liwat yang pasti anak-anak pasti reang dirono terus yang pegel anak-anak ya sopa sih saya ngomong nakal buku lo sopa berinio karena dia kena nojong lo nak ya ini salah uang gilok nak ya uwe saya panik nang omah yo kalau dia omah yo no anak tabluk aku ngawur nabrak aku PT ah pegeran wajib ini gelap untuk wajib ke nabrak PT aku kok jangan kenakal ya cung ya Riang aduh di Riang tak takon ya di ya takon apa sih le nek ada awan ada apa sih ya ada bernita kalau lanang ya ada wedok ada elek ya ada ganteng ada pak di ya ada mbak di ada biung ya ada bapak nah bapak ini bapak lah ini jauh bapakmu sih wong ngalain bapak ini loh jadi pak di ayo kalau ini jeluk bapak ini pak di tapi lah ada pak ini iya iya pak di ya itu bapakmu nak pak di kok iya ini apa enggak kalau ini gue aja ada biung iya ada pak D terus biung ada pak D terus oleh ini lho apa? Ya pak ya ada biung ada mbok D ada pak D pak D bojone mbok D ada anak biung mbok D ngolong lho cong aduh ada kamu takut dengan ini kamu sik dah pak D lho yang ada mbok terus ada pak D anak biung ada pak D ada mbok D terus pak D ambil mbok D dia anak biung terus biung dia anak iko ngono kok bingung lah bapaknya ya? Jelah aku bapakmu ya ibu le sama anak bujone pak kalau bodi bodi ambil pak di anak iko kon di anak kon dah iya ikon bapaknya ya lo ya apa ya jadi pak di dah iya pak to ya ibu bapakmu bingung pak di bujone bodi bodi ambil pak di ngeruntel di anak yo biung ngeruntel di anak berat lah berat ambek bote ambek pate anak iko nanti biung mau adus sini bawon paling masaknya kamu iku lho ne pake nak luwe biung muti gunu lho mau warak rehan janis lho tuh lu makan kan disupa warak ya apa makan apa dah jale usara kalau makan rehan lu juga gak sangkran jalu manu buang tak aku cuma ini naiknya lah jalu lho ngisi-ngisi ini ayo masih aku yang ngajeni sih Pak D, aku masih rada-rada ngajeni Pak D aku lah kalau lu makan, aku makan suara mau apa, kecuali iya, aku lho, ayo ngomong nyente-nyente ya ya pegel sih kan, mau ke tisu anak gua tidak lu makan kok dari ini suara, aku gak jalan lah raja lu uang atau makan jadi Pak D, reang lu sih ngajeni reang ini dolin lah, nantak min kunua jadi, ini rek berek, hati nandili kadingin toban lu ini, aku kadingin anu ini ate ngunduh kopi mengate ngirim wong iki lho enak nih mangan deh sego jagung ana iwak griye meru ana petene lima ana empun kali mbok pun didangaken ta oh kedalamu gak mangan ya kuwi gak mangan lho di sini ae meru ngulon rono mari ana wong ate ngirim rek brek rini le anu le mangan le enak le segone yo ana sego putih mari ana ono sego putih marun ono iwak bandeng marino teh mangane le mpun kali mbok pun ditangake yo sing tangane ane pasane sego-sego putih sego-sego empal sego-sego jagung ditangane yo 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 lha ngajeni ayo yo marino bener gede
ini kena rame-rame. Masang terap buat ini jari kacau nolu duke. Oh, ngekain, nak. Anu, di Pak Gimun ini lho. Iya, Pak Gimun. Kemarin lho. Re, mana nih? Campur biasa sih namanya. Pari beli sapi, ada empali, ada dendengnya barang. Wiwai enak, jadi nempulnya. Terus aku ini, nggih aku. Loh. Ini apa nih? Anu, ada empali, ada serudengnya barang, terus apa segonnya bundel, ini lemahnya nggih mending nggih bagus loh kok ngono sempat sampe tapi yang isin loh isin apa aku isin nyeme-nyeme apa nyimi-nyimi aku mangan ya loh nyimi-nyimi apa lagi tak goyan yang gak ngono aku isin aku apa mangan yang tak telung piring loh aduh ya pasti juga saken isin ini kakean isin malah entek kalau isin pakaian isin telung piring malah tak ampeni wajang teh untuk samu terus baru rasanya koyok kaisa ambuan itu jadi pemelakaran jadinya kocok kake oleh kubah kaya oleh ngelem-ngelem pintar-pintar ngarep ini sehingga saya berjalan ya sehingga saya hati-hati jika ada orang orang duwe nak ya senajan di omas itu dicepai gak kita ngobek kulup bek sambel dicepain nek nek omahe wong diambi anak yo. Rek mah dimasakno mbek yongmu delok iki. Rek gak luwe yo minene yo. Akeh mangan. Rek tak takon tak baleni meneh ya yo. Aku kok aku iki lho aku yo. Wis kono talan. Aku entuk lek takon bejane iki aku wis kaya-kaya tak tinggal nang kono lho wis mundhuk-mundhuk boncis. De Pak De yo. Rek aku tak kunci yo yo. Lagi yo. Ngomong apa rek rek yang lere anggap di papa. Supaya kamu boleh suter mamu kakung imang bisa ketemu ngono jok
kok sik temen nggar uripe yo sing koyo ngene iki. Apa ana apa yang nggar sing telepon ae diwarakane yang iki. Kok nganti urip sing koyo ngene iki lho, Jong, Jong. Ya ta. Kowe dire tak gedhekne, kowe pancen gedhe iki mang wis ngerti karo wong tuamu Kakung. Dan kowe golek sutur mamu Kakung, Jong, ya ta aku wong tuamu wadon. Kowe tak tempel yo, Jong, ya. Ya ben slamet. Alah. Jong kok berak. Pak Dewi salah Pak Dewi. Tegak no
pete reang bagong tak gomi naku konjok reang peneparan sopa mana pak desing tak jak guyono tengah jalan leka pete reang bagong senajan rupo kewan pejal memenung sode tak gomi ya tapi hati-hati ya linyo sampai hilang lah leka nung koyok wono jowi tak piti itu sampai keluar nyocot ya iya yo hati-hati nah. Ditanya bentuk, ngomong-ngomong, anak diwikin, gak keturutan, ketemu karo wong tuane lah.